rasane kaya mangan lawuh sate senajan saanane sing penting kowe ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu ra usah mecucu tresna karo kowe ra bakal tak madu bungah tenan rasane wong kang lagi kandrung tak perjuangke tekan janur malangkung kowe siji-sijine aku bangga karo kowe gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal letre kowe aja sumalang tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jen istimewa. Mangan tempe rasane koyo mangan lawuh sate senajan saanane sing penting ro kowe ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu ra usah mecucu tresna karo kowe ra bakal tak madu bungah tenan rasane wong kang lagi kandrung tak perjuangke tekan janur malangkung kowe siji-sijine aku bangga karo kowe gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mletre kowe aja sumalang tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jen istimewa kowe siji-sijine aku bangga karo kowe gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mletre kowe aja sumalang tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jen istimewa ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jen istimewa. Mangan tempe rasane kaya mangan lawuh sate senajan saanane sing penting kowe ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu ra usah mecucu tresna karo kowe ra bakal tak madu bungah tenan rasane wong kang lagi kandrung tak perjuangke tekan janur malangkung kowe siji-sijine aku bangga
kowe. Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu. Ra usah becucu tresno karo kowe, ra bakal tak matu. Nah tenan rasane wong kang lagi kandung. Tak perjuangke tekan janur malangkung. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mlete. Kowe aja sumalang, tresnaku ra bakal ilang. Ibarat kaya kuthaku Jogja, kowe jan istimewa. Kowe siji-sijine aku bangga karo